Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk ingarsanipun Bapak Haji Mujiono SPD MPD ingkang dahat kinurmatan. Kepareng kula minangka talangipun atur saking adimas kula Haji Triwidianto. Smidah ngaturaken salam taklim kanthi pandonga mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah paring kasainan kasarasan kamulyan dumateng Bapak Haji Mujiono SPD MPD Saputra. Ingkang kaping kalih nglajengaken adicara akad nikah ugi walimahan ingkang alhamdulillah sampun kalaksanan kala warsa 6 Agustus 2022 ing Bogor. Kepareng kula wonten mriki masrahaken dumateng Bapa putri kula ingkang asesilih Nak Ayu Dr. Nastiti Widya Ihsani ingkang miturut angger-angger sakmenika sampun dados sisianipun putra panjenengan ingkang asisilih Nak Mas Ikhwan Alfat Nurul Fatomi sarjana komputer. Kanthi pangajab mugia Bapa kersa hanampi kanthi rasa krastenan lan ugi tansah kersa paring pitedah lan tuntunan supados putra kekalih langkung sae iman Islam lan ibadahipun ugi gadah sangu kangge ngayahi mangestoni anugrahipun Gusti apuri kekeluarga sakinah mawadah warohmah. Ingkang kaping tiga babakan sowan kula sagotra ingkang saestu sampun katampi kanthi sae mboten sanes kula namung waget ngaturaken gunging paksami kanthi pandonga mugi-mugi Gusti Allah paring piwales tikel matikel dumateng Bapa Haji Mujiono SPD MPD Saputra. Mekaten atur kula nyuwun pangapunten sedaya kekirangan nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.